Dados ngeten nggih, kula terangno nggih. Dados Bebut, sini sini sama satu ini saudaranya di sini. Ayo kula terangaken nggih. Dados kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti آخر ما نزل. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus nopo mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khos. Jika ditakwil itu nggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Nah, untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal, tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansukh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansukh, tidak akan dinasakh. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Ji'ronah, ini turun di Mekah, ini turun di Madinah. Nah, واتقوا يوما ترجعون فيه itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa واتقوا يوما ترجعون فيه. Dadi واتقوا lan wedi sira kabeh يوما ing siji dina sing ترجعون kang bakal den balekno sira kabeh فيه ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikire niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kulo, nanti kulo ketemu Pangeran niku keyakinan kulo, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat اليوم أكملت لكم دينكم itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير terus والمنخنقة وال terus والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Terus ذلكم فسق. Terus اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Terus اليوم أكملت لكم دينكم. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, wah, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar kok ini diikhlaskan, diikhlas baik, enggak ada. Itu kan seperti sodakoh. Sodakoh itu pakai harta, hartanya halal, baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau nggak ada sama sekali, sing penting ikhlas ya. Itu ikhlas mbahmu. Sing penting mulang ikhlas, mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sing penting ikhlas, kiai ora payu, sing mau diikhlaskan apanya coba? Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok gak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil اليوم أكملت لكم. Iku cara ketemu wong nahwu iku dalil kriminal. Wong اليوم iku dzaraf, dzaraf iku ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mestine ono dalil اليوم takok, "Mbah, niku dzaraf, Mbah." Kok ujug-ujug dzaraf kok ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dzaraf di depan. Tidak bisa, dzaraf itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dzaraf. Ujuk-ujuk dalil kok اليوم ing dalem iki dino. Ing dalem dari apa? Tapi baru kayak bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh kan seneng mbek wong bodoh. Ngetra itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile. سبحانك ما خلقت هذا باطلا. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ما خلقت هذا, semua pasti ada hikmahnya. Nanti kalau bingung bodoh ya ra wani ngenyek, piye ono hikmah. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, حرمت عليكم الميتة, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Itu ayat ayat favorit saya. Allah ngendikan اليوم ing dalem iki dina, يئس wis dadi putus asa. يئس itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. يئس ييأس. اليوم ing dalem iki dina يئس putus asa. Sapa الذين كفروا wong-wong kafir. من دينكم saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bahas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bahas bonsai kemana? Wis bahas aksesoris. Halal haram makruh khilaful aula. Agama lain masih bahas Pangeran itu sopo. Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, jek diskusi. Islam wis bahas Kiai RT, Kiai RW, pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, wis sudah lengkap itu sudah. Jadi gampangane sing sitok jek bahas pokok, Islam wis bahas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan كتاب أحكمت آياته ثم فصلت. فصلت itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail, pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho, wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran, duwe mobil wis seneng asal mobil. Wis gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir, wong duwe mobil wis alhamdulillah. Pokoknya takokane rime blong ta ora ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bahasane matic sama manual itu baik mana. Terus sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah أحكام الحلال والحرام. Makanya Allah ngendikan اليوم أكملت لكم دينكم. Itu mesti مسائل الحلال والحرام. Sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep talak. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Nah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi bang baru kayak bodoh itu, alhamdulillah dan kalau nu syukur. Mau sampai wis bodoh lah, wis rapopo wis. Wong sak pinter-pintere wong cara Pangeran ya tetep bodoh. Jadi aku muni bodoh كلمة مدح ora كلمة ذم, wis pancen wis. Nah, kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, wong paling hukumku ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misalnya aku ngawekno Hamdan ya, أزوجك على ما أمرك الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Jajal mbok rungokno, umpama wong ora bodho, iku ora mangkel kalimat iku. Jong, kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan, artinya kan أزوجك على ما أمرك الله به. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, من إمساك بمعروف, nak maslahat ya terus, أو تسريح. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngentekno donya wis pegatan. Aja kok rabi ngentekno donyane mertua lagi pegatan, pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ra paham. Amin, amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lha opo barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngakadkan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan أزوج ngawekno ingsun ك ing sira. على ما sesuai ngatasi perkara. Amara kang perintah kang sira sapa Allah. Oke, tak kawekno jong sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu min imsakim ya, yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus. Au tasrihin to megat, engko nak megat yo. Ya, tasrih bi ihsan kira-kira nak dadi manten sugih ya pegatan-pegatan, tapi aja ngentekno donyane sik. Nah, karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau nggak terus ya pegatan. Daripada kaget di belakang, udah diomongkan dulu di depan. Loh, di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang orang pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng ngamuk nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula bolak-balik dijam pamit tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. "Gus, kula tak nulis buku jenengan." Ya tapi tetep bukumu, wong sing nafsiri kowe ora aku. Mang resiko jadi wong top, wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun, aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikiran ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim gak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kula nu kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. "Gus, ini ada buku tentang jenengan, ini ada WA tentang jenengan." Lho, aku sing duwe awak wae ora di pikiran ngono kok sing nafsiri tok ndi ku piye? Wis tangan-tangan wis kaya wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Wis tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener wis tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah repot. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya nggak tercampuri sama kezaliman sama sekali karena pakai nakiro. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amn. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, dolim itu wad'u syai' fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tem. Maka mereka bilang, ayyuna lam yazlim nafsah. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang nggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan, laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat, laisa huwa kama taqulun. Oh, itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma' qaulallahi ta'ala, yaitu dawuhe apa Luqman Hakim, la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim wad'u syai' fi ghairi mahalli, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung kan? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu orang kok bayang wong wedok sing semlohe sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi ra wong ra soleh, muni kiai itu harus mencintai perempuan itu dianggap ajaran sesat ya. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senengnya dunia itu perangkat kebaikan. Wong syarat jihad wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sehingga wong darani seneng dunia itu ora eb. Wong perangkat. Begitu juga senang perempuan. Dulu itu enggak karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru. Semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu الطيب والنساء. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Nah, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama, itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saya naik dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah berubah. Ya, tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng donya kayak ngoten. Aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji itu sing ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam tempel, ora urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ini, aku seneng santri akeh, mesti wong lain nafsiri. Iya, ben sing salam tempel akeh. Jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu يد الله مع الجماعة. Kalau ingin barokah ya harus rame-rame. عليكم بالجماعة. Jadi ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni aku laris pengajianku, wong pikirannya, wah, berapa itu hasilnya kan itu. Ruwet ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti mati mawon. Santai mawon. Kiye kersane. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial ya. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean aneh, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sakwise kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloknya ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian gak boleh darani dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok. Goblok itu juga. Wong dinauzubillah. Ciri utama barang haram itu dinauzubillah. Nauzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba, sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saiki kula bolak-balik nyelesaikan konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pakdhene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedetnya didol, zaman itu untuk duit 3000. Ini yang cerita orangnya. 3000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang, ngurian mau 3000, Gus. 3000 untuk pentol, siomay. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3000, sing ngutangi seneng 7 juta. Nah, saya bareng, ya nak ngono saur pedet ta muni ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, dhisik pedet biasa. Lah yo pedetku biasa iku cara ora mbok utang wis anak putu. Nah, coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh, luas kok. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah nak mati. Repot. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat iku. Ora berat sih, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten cek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa iku paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nak dijawab keliru swarga. Lan kula anggere dalu sing rayu Pangeran, Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Ngurwet. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunnatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang dimasna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipek. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya urung megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingungnya iku nak merondone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh nah. Ora mboten bingung hukume, nek iku ora kowe selera-seleramu. Gak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan ndak tolak, berarti cara al aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin ndak, pilihannya tidak tolak karena al aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiha atau qaulu arbabiha. Padahal ini perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya karena yang punya wilayah tolak itu lakinya ora iso dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, "Kang, bojomu wis pegat ta urung?" "Urung lho Gus, lumayan nggo cadangan." Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung dadi kiai. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni. Wis jajal gak pusing. Kan ora ono untungi. Salam templek mau 20.000 iki mau. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhirnya kula nak ketemu sing lanang tak wamuk. Kowe nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku fatadharuha kal mu'allaqah, ngembahno wong wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak omong ngono. Aku donga aku ra pati mandi lah, tapi nak donga mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketok mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja, ben jelas. Karena ngel-ngel orang coba. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Karena dia ini mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis yo moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu. Sing aku sing pusing, mesti ditakoki hukume ya. Lah bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim, ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun? Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Repot repot. Mulane kula sering ngerayu Pangeran, Gusti, kula niku pantes mlebu swarga. Salah kula kathah lah, pokoke pantes mlebu swarga. Jadi mboten urusan GR mboten, pancen pantes ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemenang urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kowe anut uang itu tidak turun. Darani goblok. Wong geladak kulo yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya, kata ibu, tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Nah, saya ini misalnya geladakku tak dol 700 rupiah. Ibu tuku genteng tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikurs pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikurs pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya Pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki, pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700, Gus, atau 3.000. Ya sudah, kita tanya di apa itu? Di apa sajalah, tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau tidak? Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Lah kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, cek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 entuk pirang gram. Ternyata ya entuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai إلى يوم القيامة. Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI, sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok entuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah udah damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya ra pati bingung. Yus pokoknya kurse emas iku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah, ora anut aku ya aja takok aku. 20.000 e ngajak neraka. Ya, nah, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Lah mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Den ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB ini udah pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya? Apa sediluk? Ada nggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Sekolah pinter lah. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Piro? Piro? 0%. 0%. Oh, no. Piro itu? Ono sedasa iku berarti wong khusuk. Ampun, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen, Kang Ali? 10%? 10 ono ya. Jare iki ora ono. Iso ono 10. Ono ngono. Piro pirang persen ya? Sedoso, sedoso tok. Kalau sertifikat tanah? Akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah. Akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya, makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya, innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasi'ah. Kulo mboten sombong, kulo nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku iku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok ditanggal. Kan lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Kulo kan lucu kan? Wes lucu, boy lucu. Tapi ya ora haram. Haramno sampean ra di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai rapati alim ora apa-apa. Nak sing alim-alim kan eman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah, ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wes aneh. Kemudian kadang ono wong duwe bojo nganti loro, sing lanang ku loro. Ya perkara ini gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan duwe bojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali itu ono pertanyaan seperti itu. Duko Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing zauj tsani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nak ayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet kan. Kok coba bayangno masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir ya, mikir masalah otoritas talak. Siapa? Tentu zauj. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih faskhun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak talak, tapi punya hak yang mangkel itu anaknya didokok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya temen hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep aja dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kula niki tonggo tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kadang. Ning kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh, mergo terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate Pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Mulane urip wis pokoke karis, pokoke syukur ya napa? Syukur. Ora usah macem-macem. Pokoke urip iku syukur. Sing seneng ning donya wis rahmati Allah wis wa rahmati wasiat. Ora iso rahmati Allah dibatasi. Keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ra iso nyukupi ya entuk jatah, sing nyukupi ya entuk jatah, wong Pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene, ora perlu. Angger Pangerane cek Allah lan selalu Pangeran ya Allah, ya mesti Allah tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo. Coba kalau kita memenuhi standar fikih, iku wis pegatan kabeh. Ngo bojo ra iso nafakoi oleh di faskhun nikah. Engko bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakoi 3 mud mbok pira. Nak sedengan 2 mud. Nak melarat sak mud, pokoke ana urutane. Nak ra iso nafakoi sakmene boleh faskhun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa kawin apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam satu hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minongko utange zauj, utange suami kan gitu. Satu bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minongko utange zauj ta zaujah? Zauj. Tapi dhewe Bang, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustad, malah senenge pol, di guru mubalig, di bojo mubalig wis seneng. Kemudian nek bojone khotib wis seneng, wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono seneng. Hafid, khotib, mubalig, ustad itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa? Kewajiban nafakoi. Yo, yo Kang Ali. Lho, iki takoki ustad-ustad jeneng arep ya. Jadi barokah status ustad itu mertua ya seneng. Gak kodak nafakoi lah ya seneng. Pemenang iso nyuwuk sithik-sithik, oh seneng wis. Alhamdulillah yang ngimami tahlil seneng. Seneng. Mesti ku anggap ae ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Ya cara Mbah Mun fikih ora setuju. Tapi apa mau, mau apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300 ribu, terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi enggak, itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja, aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya Pangeran alhamdulillah. Ya aturannya kan الرجال قوامون على النساء. Tapi piye iku sing mlaku? Mbok dhisik Wali Songo le donga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka تجب على الزوج نفقة الزوجة. Fikih Indonesia gak وللزوجة نفقة زوجها. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi زوجها. Jadi kan fikih kan تجب على الرجل atau على الزوج نفقة زوجته. Tapi di Indonesia gak. Pokoknya di sing ngono dinggo. Mustate ra apa-apa. Ya wis akhirnya. Ya mulane dawuhe Mbah Mun, apa omah-omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tak tuntas. Maksudnya utang sing harian, utangnya Alphard, Fortuner ya kakuati ya. Pemenang kartu kredit terus. Cerita ya, jadi Allah ini pun nyindir kula jenengan. Jadi ayat sing paling panjang ning Quran iku ayat dain. Mergo angger wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat dain? Sak lembar ya, sak halaman ya, sak raya betul gitu. Ya يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل terus ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا terus فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليُّ. Iku Pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rodok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Yang kadang profesor doktor itu kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca Muin, mulang ning yayasan. Lho, pendiri yayasan ora iso ngaji. Akeh ta ron? Mergo mau aku takok, "Gus, iku fenomena apa?" Ya fenomena ورحمتي وسعت. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Ya iso maca Muin, mulang ning yayasan. Mau anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning ngarep direktur. Sing iso maca Muin, "Ustad, ayo maju ke depan." Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. "Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia." Sing ngono iku ora tau sekolah sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis Pangeran wis donya wis iman wis mbek Pangeran, wis kabeh kersane Pangeran, wis ikhlasno wae wis. Wis ngono kersane Pangeran, wis ora usah. Mane sampai wong alim dhisik ono duwe syair. Syaire iku rada kacau, tapi kula apal syair. Mergo yo mangkel, aku mek syair iku mangkel. Ya mangkel kan, karena syair iku bully manusa, tapi ya gitu kan. هذا الذي حير الأنام قاطبة هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم الزنديق. Ini awalnya gini. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Ada yang ditulis كم عالم عالم, tapi kita baca yang كم عاقل. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم النحرير زنديقا. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه, banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Wah, delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah, berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, nggak sido meneh. Sementara wong bodoh pe kerja kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar, tapi ribet. Kayak kiai pinter mbek pinter, iku mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Ono sing apal tahlil, penting mloka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat, sesuk ono mati berkat meneh, bar iku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki cek ngapal, cek iku eksperimen. Wong bodoh ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodoh gak? Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir, tapi kan orang beli sarung itu setahun dua kali. Akhirnya ra sido. Itu jenis كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا. Terus هذا الذي حير الأنام قاطبة. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak Pangeran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua Pangeran. Kowe kudu rido, iku kersane Pangeran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. "Gimana, Pak, ini menurut hukum tata negara?" Ya jawab untuk kongkon atasane. Dia ada bantah, "Lu jenengan yang presidennya," malah dipecat, malah repot. Kayak aku ketua yayasan, menangan. "Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit." Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. "Wis ketemu, Pak, takbir." Nasib, nasib. Suku Pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge هذا الذي حير الأنام قاطبة. Ini yang membingungkan manusia. Loh, banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ya ora hubungannya. Nah, yang bait terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. وصير العالم النحرير. Zindiqo. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindiq. Nah, itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guya-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya ana wong alim iso maca Mu'in dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya berarti. Artinya bait yang terakhir itu kita nggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? وصير العالم النحرير زنديق. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq jadi kafir apa? Selama ini kan tidak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng apa? Nasib, nasib. Gelar apa, Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa, anak buah. Lah, ketuane apa? Ora tau sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Ya, alhamdulillah lah supaya ora usah nganti. Lho nggih, memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu kudu ini. Saya itu pernah haji, haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh, bodoh ngenyek wong. Bodoh, bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca Taqrib ora iso. Yo diterangno detail batinku sembrono. Dosa gede tenan iki gua. Ini maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa رمي الجمار قبل الزوال? Kan dekne iku karena rapati ngalim, jadi standar wae. Angger رمي الجمار ya بعد الزوال. Wes ya SOP, standar operasional. Lah, sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas, barno sak uni-unine ngono. Sing jelas malaikat do tersinggung. Wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal mau-mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, ya yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu sapi watu sangka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikiran wis tok kono, kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodoh ribet. Kono posisi ketua, ketua regu. Lah, aku yang mau mikir, padahal ngetok nang alim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wah mau. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim kan ya tersiksa. Tersiksa loh, Kang. Dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya wiridane mau takdir, takdir. Takdir, takdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, apa punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas apa Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Iku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Mane Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridnya itu luar biasa. Nak ana cah cerdas itu dibiayai. Pondokno. Kowe oleh boyong nak wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Iku dino debat. Nak muridé rong ngalahno rong diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng deh. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne ku wong paling ikhlas ning bab itu. Dilawan muridé ku seneng. Mulane anggere dekne bedino debat. Ya tahu debat tapi Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat Abu Hanifah. Kuwajo cara berpikir Abu Hanifah ku kuwajo. Iku ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok kan wong wakeh. Mesti nak ono ceblok itu kan kena salah satu ini, misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100, wis loro ya. Gak, Hamdan iki loro, Hamdani loro. Hamdani ceblok ning tengah-tengah gang ini. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang ya mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, makane diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari orang lah ya. Serepet, amatir amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misalnya ngelihat gitu. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas, kowe ya kena ketratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nak sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat. Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Mergo Bapak saking pintere Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho, kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai, Hamdani kan wis kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus koyo manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai Salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup kan wis sakake. Ah, di mulang kiai mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nak ra diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya, ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik shaf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turekhan, sak Mbah Arwani shaf awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah shaf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe barang. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudekne rodok dulur bar lara 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun balen malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dekne rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nak kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan sof-sof awal, kecuali wong alim, kesunatan go buri. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan? Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Oke, sebayang misalnya Kang Ali khutbah terus yang makmum aku. Nang ngarep ono sof awal ono. Lho, nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sing dikandani kiai ini. Khutbah ngono ngandani barang. Jajal kowe misalnya sing makmume misalnya Mbah Mun, wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turaichan. Zaman akhir wakeh dunia wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guri ya sama wong akeh hukum apa? Nah jadi, nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngono. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan wis parah tenan. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i ku wis ribet tenan. Ribet. Ya bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa to ora ketok biro apa? Jailan al-baita, posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau ya? Sembrono kowe. Kang Ali tau kaji lho. Tahun berapa masih? Wah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah itu. Pokoknya itu pintu Ka'bah itu apa? Itu kaji. Ya muga-muga kaji mesah. Ora sah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu nggak sah, bukan nggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu tidak kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangil itu. Paham ya? Ya tak terang ngadeg, awas amatir-amatir repot. Ya kan ini kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, mundur. Nah, tapi normalnya wong bar ngene langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Lah pas intikal kowe paham, nek iku ono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya Mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intito agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Seruwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Urut. Ini kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, "Gusti, jenengan sepurane sing ageng." Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi Pangeran aku yakin apikan. Mulane kula nu sering donga, "Ya Allah, umat Kanjeng Nabi nu macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Pun niku jenengan sepuro mawon, ruwet." Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-baita an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga Pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin Pangeran nyepuro. Monggo, enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara Pangeran takok, "Lah Mu'in mbok dakok ndi?" Nah, kowe kan enak, "Mu'in apa, Gusti?" Aduh, pojoke ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Serepet. Mane kula nu sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya ja'ilan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah, itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madzhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayono Pangeran wis pokoke. Wong Pangeran apian wae no. Donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kulo. Bib, dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam, seneng Ka'bah kok ora oleh. Kulo nate ngandani, "Pak, nak tawaf men parek-parek Ka'bah." Wis pundi wong tawaf ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel. Wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet ribet ribet. Mun bahas karep-karepmu. Ribet ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak ngono iku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ora masalah ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene, "Ya Allah, terimalah haji saya." Malaikat sing akhirnya kebingungan. Ditompo iku salah prosedur. Ora ditompo donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditompo iku nyalahi prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Milih ndi? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mau libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten jen adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Jadi bai' ana mustari. Lah wong ra bai' ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bai' fuduli ora sah. Tapi ada ngono, Kang, biasa kan. Justru bagus, gak i'timad be amalu bagus, ben i'timad ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rungokno tenan ya. Dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya tuh baca Hanafi itu banyak sekali. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah, meluaskan pandangan, dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sakmono wae, supaya kayak gampang wis. Kok ribet tuh? Sing penting ora ijak-ijak Ka'bah, menek-menek, sing penting muter. Wes kayak gampang. Yes, pokoknya ngono. Nah, kowe ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho, kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin yo. Barengno niate salat iku apa, fardu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat ku kudu sek muqtaronan, kudu sause A, kudu bar sedurunge ro. Yo qasdul fardiyah kudu iso ta ora? Mulane akeh wong was-was Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal mbek wong tasawuf. Iku niat eling Pangeran ta eling niat? Lho, nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu, Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho, nak kowe eling salat kan enggak. Cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah, kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak ada. Ribet. Mana kula nanti ditegur tiang. Ini kisah nyata. Bapak, kuwajo aja. Ono apa aja? Jog Gus Dur presiden. Jadi di iku ono aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat duhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri arf gak sah. Dicorek, di niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku, tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat duhur? Kono jawab niat ada di hati. Di sing bener usolli fardhu. Sing ceritane kanca kula, pegawai Kemenag. Gimana, Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel, tau dites gak lulus di sini. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat duhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah, sebetulnya kita sebagai wong alim, kita lho, ora aku tok, kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffuzu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz bin niyyah. Tapi kita kan, kita lah ku melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa niat dhuhur aja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah, nglafatno jenenge wa yusannu talaffuz bin niyyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talaffuz bin niat? Talaffuz bin niat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir? Mungkin rom yo cek tak kandhani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur? Usolli fardhu dhuhri diping. Yang benar niat ada di hati. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur? Niat ada di hati. Ping. Yang bener sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah. Nah, terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya. Sunnah. Mana sitoke hukumnya piye? Ya karek sing kuasa sapa repot. Pun kula terusno. Mun kula terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Dua kalau militer jauh. Kurang-kurang menit 27. Nah, cara gue jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail takik. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli, hadhihi ma'rifatu sababin nuzuli. As-sababu te sabab wa sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang den turunno apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukne Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Qur'an itu ada tiga istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal ya. Wa apa? Wa qur'a seperti apa? Seperti apa? Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebut wa nazzalnahu tanzila. Jadi pernah tiga pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to, wabil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir, oh, cok. Iya. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, pancen niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing diarani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira diarani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftunaka ya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Nah aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kulo dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada diarani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng Sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfud ila samaid dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka samaid dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge diarani sababin nuzul. Paham ya? Mulane angger sababin nuzul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi Jadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Lauh Mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane Kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi, napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil yo karuan kathah. Misalnya yang terkenal ning surat apa? Syu'ara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuhe Mbah Mun kula eling, dawuhe Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun, Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan wis anut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau eling dawuhe Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir ora ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun, wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfud itu jenenge ora kitab tanzil, tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfud itu istilah resmine fi kitabim maknun, iku bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Loh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Loh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirrabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah, terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong wis langsung mantuk-mantuk. Oh, itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing di Lauh Mahfud itu istilah fi kitabim mak. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora ngalim ya ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, di nut. Nah, sing ora ngalim ya wis ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin kudu dosa. Tapi dukung wong bodoh fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum ini ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, wis ora usah dimasdarno. Ya, anzala, nazala, Nazzala. Berarti kamu coba apa? Huwa ma nazzalal Qur'anu wa nuzzilal Qur'anu. Huwa ma nazala ya. Huwa utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajli karena are sebab. Kasuali sa'ilin kaya dene takok wong sing takok au hudusi hadisatin utawa terjadine barang sing anyar teko. Summa a'lam mongko ngono nuli ngerti sira anna nuzulal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala qismaini ing atase rong bagian. Qismun te sak bagian nazala tumurun apa qism ibtidaan ing dalam kawitane. Wa qismun te sing sak bagian nazala tumurun apa qism aqiba waqi'atin ing dalam sause kejadian tertentu au soalin utawa ana pertanyaan tertentu. Wa qad tatabbalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian atsania ingkang kaping pindho. Wa shannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil qismi tsani ngarang kutuban ing pira-pira kitab makhsusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiha ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat allati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sababa ing mengkono-mengkono sebab. Wastadu lan padha ijtihad sapa ulama fi bayani sabab ijtihadan kelan ijtihad balighon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadzal maudhu atau kitab sing dikarang fi hadzal maudhu ing dalam ikilah tema iku Lubabun Nuqul fi asbabin nuzul. Maknane Lubabun Nuqul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidh Asyuti kedua Imam Jalaluddin apa Asyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul dul dosa tok lah. Bro. Cek 16 menit, suwe to. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur, wong nganggur. Pasti. Iku tunggale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang sak menit. Wo ijek oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ana. Aduh matane. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuit-tuit jam 4 itu hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit wis subuh dul-dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener imsak kan 4 4.04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno neh ditambahi, ben mesti mlebu. Akhirnya bena sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuak bareng Allahu Akbar Allahu Akbar. Maksudnya kok adzan niku lagi di. Nah duit-duit ijek. Rokok. Lho lah nek ngombe kudu mbok terusno pancen cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengan ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standare Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, duit. Duite duit imsak padahal wektune wektu. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kandhani wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng, gedang gorengnya wates, sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Pak keselak, Kayak ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyat. Ikhtiyat campur darurat ya. Siki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari, ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe rong gelas, cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat, iku wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas, kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanan itu apa. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah, jajal kowe wis kiai lah, wis Kang Ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misalnya. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Ndak kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel lagi. Iku waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing nglakoni ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro Pangeran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane mung donga. Piye nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong iya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Serepot. Ora mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing keliru ya kowe ora aku. Mohon kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzuli. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaidu uta beberapa faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sanging fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmah al baisati kang dorong ala tasyri'il hukmi ing atase disyariatnane hukum. Jadi wajah hikmah songko ngerti asbabin nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabin nuzul robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mung kedonyan njaluk donya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, yo wis kedonga akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh robbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Durungian faminan nasi ma yaqulu robbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara Pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak jaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane Pangeran. Mesti nak cara Pangeran gak apikan ning mustajab jaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kere jare apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi Pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat mus muni wae robbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya wis mustajab yo menisan nak ndonga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi lah akhirnya kita kan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi dungo jaluk dunya. Terus sampai Allah delingno, lha opo? Maksudnya lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat. apa, terbatas. Dunia itu maknanya sangat. Bu donga menisan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة gitu. Nanti bener bahasa Mas Ari, nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapal donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isi kuwais ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة. Nah, sampun الحمد لله رب العالمين. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik, mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kalau jarang donga suwi. Andalan wis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة itu orang kok ngeritik jaluk في الدنيا حسنة, tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas. Kon jaluk menisan iku في الدنيا حسنة وفي الآخرة yo حسنة. Terus nak iso ya وقنا napa? Tapi kita ra yakin kena وقنا عذاب النار. Kita ku kowe lah de yakin, Mas. Kudu koyoke kudu ceblok sik. Yo aja ngono, Pangeran iku Maha Rahmat, iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca وقنا. Ya dijiwai وقي lan kula aturi ngreksa panjenengan نا ing kita عذاب النار ing siksa neraka. Kula nak ndonga ya tak jiwai. Neraka niku gampil, Gusti. Apapun jauhnya neraka itu, jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, bleh gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono? Ora, ning neraka. Jadi ana wali ketemu wong biasa, sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti ning mergo كالبرق الخاطف, sret terus ke swarga. Sing sitok ning neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman, cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah wis. Pokoke kudu ndonga apa وقنا. Iku jiwai tenan. Biasanya ora santri-santri آتنا في الدنيا حسنة tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng وقنا عذاب النار wis gak dijiwai. Padahal iku sing penting. Ngawur ini neraka loro lho. Lho kita eling nomo pengurung, loro neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok, coba jajal, mesti ku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet-ruwet, ora usah rasa mlebu. Pokoke donga وقنا bulan baleni, terutama pas mangan nih. بارك لنا فيما رزقتنا وقنا. Muga pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya. Dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Yaiku apa بارك لنا فيما رزقتنا وقنا. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu, kadang sing ngekeki kuwe riba. Sing ngekeki kira riba, dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu, wis kadung campur. Kayak ngajimu ini loh. Golek ilmu apa dari masalah, sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi. Waduh. Saiki kiai koyo kula ini korban, kula sering ditamu rong bis, telung bis. Digedingi ku wong niat sowan kiai. Ora digedingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu jadi? Cara kowe dadi kiai terus piye? Ya wis ben ngono. ومنها lan iku setengah saking fawaid. ومنها أي ومنها أي ومن فوائد sing جليلة أنه أن سبب النزول iku طريق iku dalan قوي kang kuat في فهم معاني القرآن dalam memahami معاني القرآن. Pun dan riyen terus. mampir, Beb. Ini nanti jak ke dalam. Ngaji itu kan paling termasuk sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqon iku dalan kawiyon kan kuat fi fahmi ma'anil Quran ing dalam memahami pira-pira maknane Quran. Mergo li anal ilma Quran saat ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Recep berikutnya nu libur nggih kula libur ngaji teng mriki, tapi tetep ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Recep niku khole bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku pun ngaos teng pondok pun. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul, termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, apa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mergo ya mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonyan niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah, dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham ya? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Jadi, ya yo maksudnya ben sampean ngerti. Jadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi sholat, seneng kuwi nak sholat. Saiki gak, waduh wae mangan kok azan. Turu lagi tanek-tanek krungu adzan kowe. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku anggere krungu adzan arikhna ya Bilal, ayo cepet nang adzan Bilal. Aku wis kepengin istirahat. Jadi sholat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali wis notok tok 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 as-shalat ya Rasulullah. Nabi sopan nang itu. Arikhna ya Bilal, arih ngekek istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi sholat itu dianggap istirahat. Sopan nang Nabi sholat. Kon ngono ta? Ya ora iso ngono. Ya pantese ora ngono ora nabi. Serasa dijerok-jerok. Al-Fatihah.